Kesel nuruti kowe ya. Kowe dhewe wong berbedik. Ya kan mikir nggo arah ya, Mas Bro. Lah, kuwi ra. Menojo nang omah tokku pro iki. Aduh, lalen. Corona. Jaga jarak, sedikit. Bosen ndi? Oh, jare kowe metu. Loro, telu papat. Hei, sing ngenteni bose, siji, loro, telu, papat, lima, gue sih, enam, itu, bulu, sana, tepuk gue, ngel sih, gue kepriye, nah gue sih ngitung dan, jaga jarak, oh iya, wesh, kering dike, wesh, ini pengen tani, bantep kok, bos, iya wesh, gue teko pale, hah? Belum ada teko pale, teko, ini mulai canggih. Apa hasil sih? Madrosa, TPK bawa sejauh mana? Apa podo gue sih? Mangkat sekolah. Hati kami loh, kelas sih. Jadi, kemudian still lagi. Belum waran. Kasih lihat dong. Akeh sampah mana? Malasan. Sampah yang mendengar sedih lah nyopo. Rekam nemen. Rawes wes rezeki naik. Hei, metun wes. Bisa. Woi, sapa iki? Niki, metu meneh. Please, ayo setan umbrong. Turut. Ade. Sik iki. Hai wong tak kerja bae lho. Pilih mana ini? Wah, pas sih. Karena sangat sangat tak sulit nak. At mau sampai ana ono kali ngapun biasa kena teng kuwi. Gua wis seneng dia masuk. Waduh. Mat pomor suwi tong ngono lho. Ngerti bocah e tak patak maneh ngene. Ah, iya Pak. Ken, Mat Om. Ah. Ora weruh piye-piye, tak cekeli. Lu bisa mana apa? Ya kaleng tak tendang. Kok pilih mana? Oh, buat kiye, buat saya sing nembok. Buat saya mabure mene, mabure ndi? Lah saiki bewo. Lek iso kok iki berarti niki. Oh, berarti niki. Aku kok kabeh rebatune kowe. Mangane sakane.
baik mau teni. Kale. Wis tak nggowe kopi. Di kopi ne. Ya bu mau nang ono. Kale. Terus kewe. Nyong semula ceritanya. Nyong dadi yo cilik bae bangune. Aja ono sak dhewe. Samong ah. Kewe. Astagfirullahaladzim. Dari nyetik ya. Iya, Gusti. Ki sing ngerjain ning nyek tor ki duwene pendek. Dan semene, lha opo? Lha cepet iku men, banget. Foto bae, wis ning nyeker. Kita aku ndi yo. Hah? Pit kok iso tekan dhuwur ki opo mabur opo ya? Apa duwe suwi iki pitik kirone? Ah nyong ngerti kudu baik ya. Dume nyomong endet kandung orang ku ora. Bos senang di. Kurang. Thank you.